Jatahe wis sepuh kaya ngono ku. Abuh. Spesial buat yang ada di dapur. Diatur ayo barang. Mangga Pak Bu. Ingkang wonten jayangan menika sugeng laras. Iki lo. Mas Gosong, aku seringnya panggil Mas Gosong. Oh, ya duwe panggilan anu iya. Kesayangan dhewe-dhewe nek kowe lek Mas Gosong. Terus nek Wulan mau nek nyeluk Mas Marno Mas apa? Kematengan. Mas kematengan. Siap ke. Ayo. Tanggung jawabnya Wulan pokoknya. Oke. Catatan sajroning
Yes. Bayu iki gur